CA tetap di jalur yang sama Nyumargo Laras Jeriwi Jaya Noise Multimedia Noise juga diaturkan Mas Jamuji sebuah gatot tak gatot orang lali pentole Mas Po gerobak hijau dan ayo loh di nanti tekno aku iso-iso wis adem Mas Popo ini terus mojo gawe lorona
Ojo nganti buyar Olawa tresno piye nan kena kanggo sembrono ora ayo Mbak Win ora becik kanggo para wanita kembang rawit cek yo nan imo paribas